wontening Desa Kenanga-Mulya nggih menika Mbah Kabul ingkang dados tuwek-tuwekaning desa utawi tetumaning desa. Wonten ing enjing sakbibare mandhap salat subuh sarengan pitik jago ingkang keluruk, Mbah Kabul sampun nengga wonten ing kedhung waru. Saperlu hanggih menika Mbah Kabul prihatin kalian lepen ingkang saben dinten namung dibucali reresek, dibucali plastik ingkang napa isine mboten genah, lan marakaken lepenipun reget sanget nalika banjir mambek ndadekne memala. Nggih, lajeng menika Mbah Kabul saben dinten nengga tiyang ingkang mbucal menika ingkang boten tanggung jawab kaya mangkono pangandikaning lisan. Wah, canok wong donya saben dina kok ya mung guwake reget neng kali. Apa ora mikir ngono piye besok kedadeane? Ya saiki guwak ora apa-apa. Ning saben dina sak plastik. Iki saben wong guwake ya rene. Ana sing disapu ya digawane arko disok neng kali kene. Ana bantal-bantal bekas itu guwak neng kali kene. Lan sak panunggalane. Iya. Tak tunggu sapa sing guwak ana kene. Oh, bakal tak seneni tenan. Ora tak laporake. Wong ya wis ditulisi plang. Kae tulisane kaya aku ora iso maca. Wae jarene wong-wong tulisane kae iki dilarang buang sampah di kali atau di sungai. Ning ya ming tulisan tok. Apa ora iso maca wong aku wae sing ora iso maca lho. Weruh lek kali iki aja diguwaki sampah utawa reget. Lah sing iso maca kok itok-itok ora iso maca. Tak tunggu iki mumpung sesuk. Tenanan tak tunggu tenan iki. Lho. Mbah Kabul kok pun enten mriki sik wenjing mruput. Lah iya. Mbah Benik kok isih wenjing kok ya wis mriki. Nggih lho, Mbah. Wong kula niku ajeng teng peken nggih anu napa? Niku teng plastik niku napa dibeto niku? Anu Mbah. Niki resek. Plastik, godhong-godhong ngoten niku. Lah kok dibeto mriki? Is mesti ajeng diguwak ning kali iki. Biasane nggih lho Mbah, biasane ngoten kalih wasul, kalih mangkat ten peken kula uncal nebok ngoten. Ora lho Mbah. Sampeyan ngono kuwi wis bener. Wis pas ngono kuwi dadi wong tuwa. Gek marahi sing nom. Guwaki reget neng kali ngono kuwi wis pas. Jale diitung. Lah pripun Mbah wong ya ajeng ndodak luwangan mboten kuat ngakon putune.
Nakon sapa kono, apa dibakar. Nang buritan aja dikuwaki nang kali. Kali iki engko lek bek resek ya Mbah, marakne banjir nang kono. Ning kene guwake bek-bek ngono ora masalah. Lah nek ning kono engko mabek. Aku ki wis survei, Mbah. Wah, survei niku napa? Survei ki mubeng. Kali tak ubengi, isine ya mung resek tok. Mas aku mbiyen ya do sekolah ning mbuh ora digatekne. Wis saiki sampean guwak ngomah apa ngendi kono aja diguwak ning kali. Kok tak seneni tenan kabeh doran. Nggih Mbah ngapunten nek ngoten kula tak guwake teng mriko mawon teng pasar nggih Mbah. Iya. Hati-hati. Nah, tenan to. Mbah Benik. Wis nggawa resek. Enteni neh sapa sing teko. Aku tak mau kalau aku dimadu. Aku tak mau kalau aku dimadu. Aduh. Halo Mbah. Iki Mbak Manohara iki yo. Ajeng napa teng mriki wis langsungan iki. Biasa Mbah, anak perempuan mau membuang sesuatu. Nang plastik niku napa? Anu Mbah, pembalut. Softtek iki mesti. Sak plastik abang aja diguwak nang kali kene. Nggih lho Mbah, lah biasane nggih ngoten kok. Wis saiki aja kata biasane. Lah wong-wong niku nggih guwake mriki lho Mbah. Wis Mbak, sampean ki yo sekolah dhuwur lho, kuliah jarene. Ning apa ya iya ora dong ning lingkungan hidup. Pirang borong ngewangi sing tuwa ngene iki njaga lingkungan, njaga kali, ben kaline ora tercemar, malah kok guwaki kaya ngono. Wis saiki sampean mulih dibong apa digowak ning ndi kono aja ning kene. Wis ora oleh. Sampeyan ora ngomong ning wong-wong arepan. Waduh. Aduh Mbah. Nggih sepurane lek ngoten Mbah kula guwake ngomah. Aduh. Aduh. Aha. Oke. Ya kaya ngono kuwi iki akeh lho liyane asine sing guwake ngono kuwi. Wis ora usum. Waduh, bocah kuncung get-geti wong gerang. Mlayu-mlayu. Anu Mbah, aku engke digoda koncoku. Nang kali arep guwak apa kowe? Cah cilik. Anu Mbah, aku saiki suka guwaki ning kali Mbah. Sampeyan omongi kae kok. Mbokku tak omongi yo takon notori ning omah Mbah, bahaya dibake ning TV. Lah yo ngene iki lho, cah cilik iki kudu wis roh bab bahaya, bab pencemaran ngono lho. Ngene arep nyapa? Mancing. Arep mancing, Mbah, mancing. Ya, lek mancing ya ngati-ati. Aku ki apa wegel Mbah wong nguwaki sampah ngene piyuh mancing oleh mak gandul. Anu pembalut. Ngono kuwi kenek pancingan Mbah sak-sak. Lah iya, beh iwak-iwak ya do tercemar kaya ngono. Ya wis le, kowe sing cah cilik-cilik iki nek iso kanca-kancamu omong ngono ya. Besok mulai saiki teko besok aja ngguwaki reget neng kali, bahaya. Ya, diopeni kaline ya le, ya generasi barakamu iki sing iso njaga besok. Sing wis gerang-gerang kaya sok ngawur. Nggih Mbah, koncoku tak omongane ben mending nggih mancing ya jos resik ngono. Ya, mancing hati-hati lho ya aja nggon kedung jeru bahaya nek ra iso nglangi. Nggih Mbah, matur suwun.